Kula nuwun yu. Oh nggih, monggo yu. Kula tumbas 3,5 kilo nggih. Oh nggih yu, tunggu sekedap nggih. Yu, mangertos boten. Kalau wingi putrinipun Yu Marni mantuk dolan ngantos dalu. Mantukipun kalian tiyang kakung. Oh, nggih to Yu. Kula malah boten mangertos. Inggih Yu. Mantukipun tabuh tunggal. Lah nggih sampun dalu sanget to. Walah, ngantos dalu sanget nggih. Menika kok Bu Marni paring idin dhateng putrinipun. Yu, kalau rumiyin nalikanipun Yu Marni tasih enem, lagi sami mawon to. Anggenipun kondur, ugi dalu sanget. Boncengan kalian tiyang kakung. Oh alah, inggih to Yu, kula malah mboten mangertos. Inggih Yu, memper menawi putrinipun anggenipun mantuk, dalu sanget dumugi tabuh tunggal. Ibunipun ugi kados mekaten nalikanipun enem. Oh, nggih nggih. Nggih. Nggih pun sampun mendung kula tak mantuk rumiyin. Pareng. Nggih, ngatos-atos nggih Yu. Loh. Yu, tiganipun. Astagfirullahalazim. Jangan ditiru ya teman-teman.